Iki nganggo terasi iki lho, guys. Terasi oven King Adi. Wis tandha karo Lek Damis nek terasi kuwi nuk mak wis dijajal dan dicoba. Nah, iki terasi iki wis grengsengan. Wis aman dan akurat. Gua sejarah lagi yo. Alah. Angger mak pergawe kok mesti ngene iki lho. Walah. Rasine enak tenan ya. Sambel terong terasine King Adi menyala telaku. Rasine isih kurang. Mergo Lek Damis senengane terasi, guys. Iki sing paling fenomenal iki. Wis wayahe mangan. Tek sak sewambel terong. Mungah kecocote iki engko. Waduh. Panas iki dong cocokku gitu. Bismillah. Sewambele kroso tenan iki mantep iki. Wah, enak ono rasane iki. Aja lali